Walah, gek do nang kene to. Oh, ki ya gek milih lomba apa ti? Bojone nyong ki ak bali, njuk piang-piang ki tak kon do nyambut bojone nyong ngono. Nyambut priye maksude ti? Ya nyambut bojone nyong bali, njung do nganggo kebaya. Hanyong karo Susi karo Siska di kebaya. Tak sewakake, njung intil gajal sisan nang kono. Jo apa nek sewakake? Jo sis, sus. Lah nang kene iki nek arek nyewa kebaya nang Goldie Wardrobe komplit. Hanco mlebu. Meni komplit kok nono kebayake? Kok ono kebayane golek salah umah nyong. Wah ngisinake nek salah umah keti. Kaya niki bener wong alamat iki nang Gondang Ngisor, Manggong, Ngadirjo. Dene nono kebayake tetep salah ki. Njo golek meneh wae. Atas napa, Mbak? Kaya ono swara. Nandi ke Mbak Yatun? Krungu to samang? Nyo yo krungu nanti ya keh. Niki lho, Mbak, kula teh nginggil. Oh kae ti mbake nang dhuwur njo munggah he. Nah to bener ora salah. Kini sing gawe nyewa kebaya. Njo munggah wae. Monggo, Mbak, atas napa? Nyong gek golek kebaya, Mbak. Jare nang kene meni cok nyewakake kebaya. Nggih leres teng Goldie Wardrobe niku sok nyewakaken kebaya. Ning ana sing ukuran jumbo apa ora, Mbak? Wong awake nyong gedhi. Enten, Mbak, teng mriki niku size komplit saking S dugi 5XL. Yesus nang kene komplit ukurane ke ramang bingung-bingung nek wong lemu ke. Mbak, teng mriki niku mboten tok sewake kebaya mawon. Teng mriki niku enten jas, base cap, surjan, lurik, komplit pokoke, Mbak. Berarti nang kene nek nyewa kostum gawe tari anak ono to, Mbak? Enten teng Goldie Wardrobe niki nek ajeng nyewa napa mawon enten. Pancen jos ya, Mbak, nak Goldie Wardrobe. Ini nang kene nak arek nyewa kebaya gawe wong sak RT iso apa ora? Saged, Mbak, nek ajeng nyewa kebaya seragam 1 RT, ajeng sik ukuran dewasa napa anak saged. Sesuk nek acara 17-an RT ning dhewek nyewa kebaya nang kene wae ya. Oh, nyewa nang kene wae. Ning larang apa murah ya ti? Anane sing dipikir kok tok rego e. Sik tak takoki karo mbake. Mbak, nang kene larang apa murah nek nyewa? Saking murah, Mbak, teng mriki niku harga pelajar pokoke. Malah bagus rego ngisinake. Intine dhewek kirine arek nyewa kebaya to. Mbak, kebayane nek arek nyewa kon milih dhewek apa arek jikake? Ha mriku, Mbak, pilih ki Mbak ajeng sing pundi? Jo milih dhewek-dhewek wae jo. Mending kiye wae ya biru. Bojone nyongke kesukaane warna biru. Mending kiye wae ti kebaya janggan sing gak viral. Wong sing di acara nyong kok ngatur-ngatur teko nganut wae. Terko nganut ae Mbak Yatun karo Siti. Wong Siti sing ndak acara kok. Iya tak nganut sis. Rapopo ti sing biru nyon tak nganut. Njo gajal sisan dinggo. Anjo. Halo, priye yang? Halo, di Ngapura yang nyong rasido Bali. Hah? Rasido Bali? Jan nyebeli samangke yang? Di Ngapura ya konco-konco, bojone nyong ki rasido prei, njuk rasido nyambut bojone nyong. Apa rasido Bali? Wis maca ayu-ayu kok ngene kok pancen bocah kawas ngono angke.